diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian bandengan Mahesa Sura Gembelung tumicil saking Kasikon Pagesaji Kabupaten Malang. Pimpinan Bapak Sigit Ega. Support dumugi Mahardika EDP Garage kalian Bapak Sembrono. Tembang niki spesial perform saking Arbedam Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian bandengan Mahesa Sura Gembelung tumicil saking Kasikon Pagesaji Kabupaten Malang. Pimpinan Bapak Sigit Ega. Support dumugi Mahardika EDP Garage kalian Bapak Sembrono. Tembang niki spesial perform saking Arbedam Project Remix.